bahaya, pemane kondisi cuacae elek sampean yo bahaya ana arek ilang, posisi yo statusnya tutup. Sampean gawe sasaran nang wong-wong iki ta arek iki bae dudu. Wis kesel kabeh sing goleki. Sik aku pengin anu, coba apa identitasnya sampean. Coba sampean wis tak ewangi goleki wis. Oke, sampe tokno wis tas-tase wis. Bobong dek kene. Roy, KTP Roy. Wes gak ngono kartu pelajar. Enggak ono kejadian sing yo, engko lek ono ibuke sampean golek ndek ningsor ono anakku rene ya. Nah, terus ya opo? Ya opo terusan? Sing ngomong ya opo?